Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nyapa sampean gawe sandal? Mulane sing gawe sandal lho gawe sandal. Yo. Aku piye saiki kok kon opo neh? Aku bengi iki wis gawe aku deg-degan iki. Nyapa? Lah aku yo urung tahu aku penonton nyampe semene akeh. Aku yo gumun bengi iki. Oh iya ya, biasane kan wong loro, wong telu ngono kuwi aku. Sing sitok gendeng, sing sitok picek. Yo ora. Ning sing tak gumuni iki ning kene aku yo enek gumune Mbak Niken. Kenapa Mas Ilo? Penonton ki sing nonton setiap Mayangkara tampil, sing nanggap yo apa sing nonton ki yo akeh. Sing seneng yo akeh. Sing guyu yo akeh. Terus sing nanggap arang-arang. Sopo muni larang mong? Sapa muni larang? Urung tau nanggap larang iki lho murah ya kan ya. Murah iso dicicil ngawur jare larang omong ngono. Ora dicicil kena lho Mbak Bu. Dicicil omong ngono sedina ping 3. Sedina ping 3 isu awan bengi pelunasan wi ping 3. Heeh ya. Ngomong larang. Mbak Niken. Iya. Mengucapkan terima kasih. Terima kasih kepada warga sik. Duren Sewu. Duren Sewu. Dusun Klagen. Desa Duren Sewu. Acara malam hari ini syukuran sumber. Syukuran sumber dan anniversary Telaga Sewu yang ke-19 tahun. Semoga buat warga Desa Duren Sewu dan sekitarnya pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Turah-turah ora lekak ning malah kebak. Amin. Mugi-mugi kagem anniversary Telaga Sewu yang ke-19. Apa Telaga Sewu itu apa? Itu salah satu wisata juga nggih, Bapak. Ugi kolam renang, ugi pengairan buat warga daerah sini itu Telaga Sewu. Itu ya, yang ini ya, yang sebelah situ itu. Situ lah, itu ada kolam renang. Nanti kalau kamu mau renang. Oh, tadi ditutup ya Pak? Buka setiap hari 24 jam. Ayo, celulup ning kono apa piye yo? Enggak mau. Sesuk ae. Oh ya, Caca sesuk aja mulih. Rasa mulih. Heeh, sesuk celulup sik ning kono. Ora Ding, Epan tetep mulih wong arep metu bakul tahu kok. Paling Epan iki saiki lagi nganu kuwi. Ketoke wong wis Polres. Oke Mbak Niken. Iya Mas Ilo. Malam hari ini kita ngasih hiburan Suko Parisuko diaturi lelipur. Nikon jenengan sampun katuran setunggal tembang. Monggo diaturke napa melih. Loh, ini yang apa? Yang manggil kita itu ada Pak Lurah. Pak Lurah. Ada Bu Lurah. Bu Is. Ingkang pundi Pak Camat. Pak Camat ugi rawuh. Nggih, Pak Pandan Ramir. Terus Pak Kades. Mong Pak Kades wis iki kan. Lali ya. Pak Kades berarti sebut. Masa? Iya. Aku nyebut Pak Lurah, itu Pak Kades. Kuwi ora ya padha. Beda ngawur. Lurah karo Kades iki. Beda lho Silo. Ken. Kades iki KADES. Lek Lurah LURAH. Oh iya. Kamu goblok iki. Aku mangkat rada pinter teko kene awar kowe dadi kok Ken. Lah yo. Lurah ki beda ya. Pak Lurah sing ndi ngerti nah? Pak Lurah nyepelekne no. Pak Lurah mosok rung roh. Lah kan tekomu keri mau tekoku dhisik dhewe ya mesti dhisik ngerti aku. Lah Pak Lurah rak niki to. Lah. Endi? Yo kok ben sak mandeke tanganku to. Iki jek golek iki. Tanganmu mandeke ning ndi? Wah, sinyale rung temu. Ndi? Urung temu. Engkang pundi Pak Lurah? Wis ngerti. Ora temu. Ndi kan? Oh, Pak Lurah. Di. Kae iki menyakup sepene kae kok. Lah timbangan ning ngene. Oh, berarti di kae. Oh iya, matur nuwun ya Nduk ya. Ngajar aku pokok. Pak Lurah iki lho. Sing damel kopiah hitam. Nggih. Brengose koyo Pak Ladusing. Oh lah. Ya ta? Koyo Pak Ladusing. Sing gawe batik kae. Nggih. Ya ta? Nggih. Terus mari ngono gawe pantopel kae. Pak Lurah. Sing tangane nggo celi apa? Alah. Apa? Tangane nggo celi tangan. Mas aku iki wong tak kira ki. Sak menika Bapak Lurah. Nggih. Bu Is niki Bu Is. Sampeyan ngerti Pak Lurah karo Bu Is duwe restoran jenenge Warung Bu Is. Pak, enak rasane.
rasanya di situ tuh spesialnya ayam goreng sama bebek goreng. Pas zaman ra ngerti cacar mau salahnya teko telat mau Ndek mau Bu, ya Bu ya. nek ngoten kula dibungkus mawon nggih Bu, kula tebih Bu. Apa? Weh jan enak warunge, gede kok. Warung gadah warung. Nggih, Bu Is. Ya, sesuk cacah bukan mampir ya. itu judulnya aja warung Bu Is. Oh. Tapi dalamnya itu seperti restoran bintang 5. Oh. Dan harganya terjangkau, rasanya iya. rasanya Mas. Iki jane ngopo to kok? Aku ki saking gumunku ki lho Ben. Mungkin dari Pak Lurah atau Bu Is ada permintaan lagu? Oh, ada. Apa? Tadi alah Alah, dereng boten. napa-napa barang kok ya. Alah. Permintaannya itu anaknya Pak Lurah sama Bu Is. Sak menika putranipun. Oh, berarti wong loro mbiyen gentenan metenge sing 5 sasi Pak Lurah, 5 sasi Bu Is. 10 sasi lho Piye berarti. to, lha rimu anake wong loro. Lha iki berarti gentenan Pak Lurah meteng 5 sasi, Bu Is 5 sasi. Piye Ken? Angel. Dewe ndek anak berarti bojomu gentenan yo an, meteng mbek awakmu. Heeh. Kok yo ora. Iya. Mbok malah takon ning aku wong kene rong ndek bojo, rong ndek anak kok takon Ya, aku. ini ada permintaan apa? Permintaan dari Pak Lurah sama Bu Is. Gorene tak Ada. macane. No. Iya Tak to. wacane. Iya diwaca. Bokong semong. Ya. Sinarengan. Pokong semok ta ngger awakmu. Oh iya mesti yo. Angger jaluk lagu mesti ning tanggapan ning ndi ya mesti Mbak Niken bokong semok Mbak Niken. Aku jane wis males ya nyanyi kuwi. Kita ora waleh ya anakku nyanyi kuwi. Ndek ingin nganane bokong semok ya ta. Ndek ingin bokong semok ya ta. Yo. Saya kan bokong semok. Anggite apa aku ra iso nyanyi lagu liyane ya? Yo lah Pak. Anggite apa aku gak iso lagu liyane? Lah Lah, aku yo iso jineman, iso langgam, iso sembarang karir. Kan mek trimo bokong semok tok. Dikira netizen aku. Kok sing malah pos seneni aku iki. Kudune iki yo sampean iki ngomong kepara. Kepara. Nah, gitu kepala. Kepara. Kepala. Kepacul lha kepada masyarakat ngomong nek iso sembarang dengah. Lah iki apa nek sing terakhir? Sinarengan. Lestari. Lestari sabar. 5 to? 5. Permintaane sik cekok sik. 1, 2, 2,5 iki sian, Bu. Radil ngono kuwi. Hei. Kudune lagune 5 ya 500. Kowe njaluk piye? Sampeyan yo ngono, Bu. Ya lagu 5 250. Oh, kudune Lah, boten Bu. Kula iki guyon napa to? Pun Lah, jenengan ampun, paring Bu. ayam goreng kula pun seneng kok. Lah kok ayo kita kasih bokong semua. Oke. Kita bilang bersama ada Mon aku lek dikeploki ra sida. piye. He. Bocah angel he. Kowe iki dikeploki mergo ndekne seneng karo awakmu. Akhirnya aku kan mulai. Kon mulai keplok-keplok iki seneng kok kon mulai. Ayo kita Nah. coba kasih bokong Ya, semoknya. kasih bokong semok. Semoga kita goyang-goyang ada bokong semok. Pak Lurah. Aduh. Pak Lurah ketoknya ngawuh iki ya. Bokong semok. Bokong ini kan semok rambut disanggul. Sanggul yang nganggo cocok. Bokong semok. Bokong semok. Bokong ini kan semok. Rambut dikelung, kelung dikelung miring. Sopopnya. Aku seneng angger caca angger wayah terakhiran mesti cowopet nih ini. Itu namanya. Apa itu namanya? Namanya. Enggak. Apa itu? Namanya. Variasi versi apa ini? Variasi versi apa itu? Variasi lali. Oh alah, yo angel iki ditiru variasi. Iyalah, Aku yo kaya caca ini angger rebar tak cowopet nih ini iki.
Soalnya itu hanya ada di Mayangkara. Oh gitu, memang Iya. spesialnya Mayangkara ini. Spesialnya Mayangkara ini grupnya Pekok-pekok. tidak. Apa? PT Lali-Lali. Oh, kali-kali ya. Iya, PT Nontet-Nontet sama PT Lali-Lali. Iki lho ketuane. Ini sudah dikasih permintaan dari Pak Lurah nggih Mbak Iken nggih. Iya. Ada bokong semok. Ya. Putra yo bokong semoknya aku ya seneng kan anggere sing ala bokong Apa lah bokongi? Ngomong apa ya to? Bokong semak. Bokong Bokong semak. Aku seneng sing kuwi. Ini gimana Mbak Iken? Gimana? Kita kalau duet bagaimana? Aduh, aku tuh kayak kurang-kurang gimana gitu loh, Mbak. Ya apa to? Nggak mood nyanyi sih. Yo tak kancani aku duet. Mau Piye aku kok kenapa le ngene iki? ngendang aja, ngendang. Apa iso? Iso, ayo ngendang. Ayo Sat, mikir Sat. Ngendang wae kowe. Iki wae pengen banyolan apa nek kok iso malah dadi. Kok ngendang wae kok. Iki kita kon MC iki. Iya, MC iki MC. Ayo Sat. Asat MC. Ayo Sat. Sat. Iki aku ngendang ya. Ayo Sat Sat. MC genten. Sat. Dibayar tenan ora? Oh, sapa kuku? Sithike lho Sat. Sakung Morolenggo. Nah, kuwi lho Sat. Ayo MC ngono kan. Sakung Morolenggo bisa. MC apa kumu jane? MC. Kita sambut. Ya, baik. Selamat malam kepada para hadirin semuanya. Kita di sini masih bersama. Iki ngendang ya, Sil. Kita di sini masih bersama Campur Sari Mayangkara. Sama nekone ya. Sama nekone. Oh, aku ikone. Iya. Oke ya. Kita di sini masih bersama Campur Sari Mayangkara. Ra. Hati-hati kepada para hadirin Rin. yang duduk di tengah lapangan. Ngan. Awas ada ulo, luwuk. Gak boleh. Jenenge kowe Gak oleh. bebas ngawur. Ojo saru. Ojo. Jenenge kowe bebas. Wong guyu ra mergo kowe lucu. Mergo banyalanmu kobong. Deng ora. Ora banyol. Dewe nyanyi. Nyanyi apa? Duet. Anu. Apa jenenge? Wis kadang. Ya, Trio Tresna. Nyanyi. Mah nadane sik, nadane. Wis kadangan kula ngenteni tekan labah tresno nanging kaloro lara ati iki anu Sat pengendangnya dina iki rada piye ngono ya randang-ndang candang mbok yo ndang dikendangi ngono apa piye ora Lah ya. Lah yo. yo dikendangi piye ngono jaipongan ngono Alah. nyapa arep piye lah kamu tong udah Gak aku karo sing urgen iki gak perlu aku kok. Ki apik lho iki kok. Tenan sumpah apik iki kok. Ayo. teluntak delantang wis kadangan golangan enggak sama sekali. Iya, kan aku melok pisan. Sapa ngomong rene? Ning kono. Iki aku sik ning kene ayo. Heeh. Ya Allah, bayaran 75 kok angele koyo ngene. Oh 75 bayaranmu. Arep 75 Ndek.
Perjanjiannya kayak 75 ndra aku. Oh, 75. Nah, Ya wis. 75. Lah iya, berarti kok tak tenani 75 ya. Iya. Ojo. Remuk kancane. Kowe iki ngakon aku ngendang iki to, Ken. Bebasan aku rasa pokok ning kene nganggo cangkeme kene kok nganggo ngadak ngundang nyapa? Nganggo cangkeme iso aku. Nggih cangkem iso. Kenek. Dah. Jadi rasa njajal ning kono. Nyepelekne aku iki aku rasa nganggo kuwi to nganggo iso kenek. Tok tak tong dulu tok tak ton. Tong tak tong dung tong tak. Gur merek mulai Iso ya? barang. Malah iso. Jajal mau sing nganu mau. Oke. Wis. Mana janji Tung tak tong tak tong tak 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 tak. Gung tong tak tong dulu tong tak tong gung tong tak tong tak tong gur tong tak tong gung tak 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 gur tak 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 gung tong tak tong tong tung wis to. Tong tak gur biasane nih kan rada-rada cepet ya Cah ya. Mong sawiji sing tansah kami. Kudu sabar lan pratenang ngenteni. Yen mangkono. Lagi iki MC yo nesu. Rene. Mutungan. Maafkan ya bapak-bapak, ibu-ibu. MC-nya malam hari ini tidak bisa sabar ibu. Karena dia mengalami gejala diabetes. Makanya darahnya tinggi sekali. Gulanya dhuwur. Entuk aku 600. Sering pusing. Amin. Maafkan ya ibu-ibu. Terharu ya, terharu. Terharu ora terharu. Iya mau Sikilku mau idai lo. ngomong ora krasa lha ning kene iki lho panggunge yo ngene-ngene lho. Ngene. Iki kan nungguin ya. Tenang ngono. Iki aku duet sing kaya iki apik aku tau nyanyi karo awakmu ning TikTok ora enek sing sesek cocok setuju mboten? Oh, setuju. Lah sing kene setuju, lah sing kono. Setuju mboten? Setuju ki balaku kabeh arek. Kono. Setuju mboten Pak Bu? Ana setahun barang enek iki. Setuju. Sing pupusnya langsung Mas. Rale. Apa? Lagune apa? Pupusnya langsung kali. Pupusnya langsung ngajak piye we rasat kudel kan? Wah, temane dhewe iki. Iya to. Wong aku iya nyuk. Ben. Iki sampe randang-dang. yo ora tak kok ngerape ngene langsung kok yo ngene yo. Yo kuwi gentenan. Sing apik yo. Ya. Yo. Monggo, ayo Tapi kan. aku tidak mau kalah di versi biasa. Kita versi ojing-ojing. Wih, enak iki. Mbuh. Lho, enak no. Monggo, banyak karo campur. Versi DJ. Oh, DJ. DJ. Terus mari ngono dikendangi jaipong. Oh, versi ojing. Iya. Kita campur sari manut karo kowe kabeh ya Ken ya. Ya, kudu ngono. Iya. Wis manut. Cingocak. Piye to kok Kayak kocak? udang baji. Semoga katuran dan pupus langsung Mayangkara campur sari Niken Sari. Matur suwun Niken ya. Iya, Kamu- kita panggil dulu. Oh yuk kita panggil dulu ya. Yang mana ikut dalih di Iken. Yuk dipanggil sing di. Ada sinden terbaru kita. Oke, sinden terbaru kita yang berasal dari Kediri. Kediri. Woyo. Ada Wiwin Aru Mita. Ayo sebutnya Cah. Lagune sak karepmu. Ayo. Ayo. Malah diarani anak durhaka iki ya dong. Lah yo. Mbok mimpi ya oke. Ayo. Situ nyanyi kurang lah mau cek sone gunane apa? Karo mangsaku. Oh iya. Ada Yosi Dian Pratiwi. Mayangkara. Sakarepmu. Yo. Ayo. Ini dari mana toh? Dari Blitar.
Blitar. Oh Blitar. Iya. Oh Mbak Yosi Blitar. Aslinya Blitar, tapi sekarang domisili Domisili. di Boyolali. Boyolali. Sinden kondang Iya. Indonesia. Terima kasih Mbak Yosi. Mbak Yosi terima kasih. Nikah. Oh kudu ngono kuwi to. Ya iyalah, kan aku cantiknya Indonesia, eksotisnya Nusantara, seksinya benua Asia. Iya udah deh. Terima kasih ya buat pesanan-pesanan semua. Mbak Yosi sini dulu dong. Gimana kabarnya ada? Yo foto yo yo. Oh wedok-wedok nak ketemu. Kamu tadi datang jam berapa? Kamu jam berapa? Enggak. Tadi tuh macet sekali. Masa sih? Iya. Kamu lewat jalan apa? Aku lewat jalan tol. Sama sih, aku juga lewat jalan tol. Kok kamu bisa macet? Aku kok enggak sih? Karena tadi tuh habis mudun dari tol itu Aku ya. sempet ada sanhorok. Aku juga lewat jalan tol loh. Di Malang Aku ini aku kan kan ada aku itu, juga ada lewat jalan tol. Aku di Malang itu kan dominannya kan ada sound horeknya di Bukan sini. sound horeg. Makanya itu macetnya gara-gara iya macet ya sound tadi juga macet ya. horeg. Eh, Sedih banget macet tadi. Aku sampai Kan 5 Aku jam. kan jadi kayak gimana gitu. Tadi arek-arek juga belum makan. Belum makan juga. Jadi ini loh, tadi aku juga macet. Aku macet. Gagasan aku. Iki nek kene iki awake wong telu. Ora wong loro tok. Aku iki nak pengen melok. Aku juga macet yang ngono aku digagas. Iya toh malah dok meneng iki. Apa sih? Padahal aku mau alasan lho piye pokoke ngonoan. Kamu krik-krik banget sih. Iya sih. Orang ini pembincangan wanita antar wanita. Berarti aku enggak boleh ho. Kamu kan lelaki. Kamu lelaki atau waria? Kalau waria masih kami terima. Ayo, Pak Lurah, bejeng rapat tembuti Pak, kalau tak derek Pak. Nah, aku tak berbicara ke Pak Lurah kan pada sama-sama lelaki. Emang kamu lelaki? Emang kamu cowok? Iya. Piye to aku wedi malah omongan karo wong iki. Lah aku pasamu apa wedok? Aku yo lanang. Masuk lanang? Ya sudah, gak mau aku bicara sama laki. Nek ora percaya kan lho, kamu sing wis ngambung aku iki lho. Lho. Nang guri iki ngene. Aku seneng lanang lho. Oh iya, hati-hati mbek kalep. Kalem medeni kalem. Alpin kancaku ya, Pin. Ambung sithik Opin. Ngono ya, Ra. Pembohong, kau pembohong. Mbak Yosi ya, gimana? Terima kasih ya Mbak Terima kasih. Yosi ya. Nanti nyanyi lagi ya Mbak Yosi ya. Iya, terima kasih Dinsos. Ini ki nak bojoku langsung tak bacok ndase. Ini delalah yo bosku dadine kula nggih mboten mantun. Kita panggil Ya. ada Mbak Afi. Oh, dengan adanya kayak gitu. Iya. Oke, ini kita selanjutnya biduan berikutnya ada Mbak Alfi. Mantap. Iya. Beh, si Dene Mayang Kerang ini kabeh bae. Aku ini salah jalur iki. Mbak Afi. Iya. Sudah lama kita tidak bertemu Mbak Afi. Apa kabar? Kabar baik. Telek. Kenapa sih? Iya, nggak asik gitu. Kamu itu nggak asik. Besok-besok jangan itu ya manggil MC itu. Iya. Nggak asik dia. Ki piye to tak kira Mayang Kerang penyanyine anggun-anggun lembut malah ki ngene kabeh kok. Berarti aku harus mengikuti kayak yang itu. Bisa diam nggak? Tak pateni stok-stok. Kowe. Kowe yo ora galak kono. Ayo kita nyanyi, Nyanyi, tadi Mbak. requestnya dari Bapak Lurah. Iya. Tadi ada Sinarengan, Lamunan, Kalih welasku. Lestari, Sabar. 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 Oh, kita nyanyi sabar ya. Iya, karena kita itu sabar. Pak mriki enten bakul rondap sedak-sedakan. Tak rondap ya wong loro iki. Apa itu rondap? Apa itu rondap? Aku tahu ku rondap itu yang diminum terus ada jahenya itu. Wi ronde. Ronde Lewin. Ronde itu perempuan yang sudah menikah terus putus. Rondo Lewin akeh namaku. Ya ampun. Akeh Lewin namaku. Ini dikasih Mbak Niken ya. Rondo itu yang menggelinding terus itu ada mobilnya. Rodo.
Masih dumu, Mas. Lah yo muncrat iki lho. Lho yo. Teles loh, Mas ki wis kudanan. Itu. Lah yo. Itu setting spray namanya. Ambune piye ta ambune? Badut, basi, bacin. Aku lagi 2 minggu gak sikatan. Iya. Lah pokoknya sikatan biar aku lho ning kamar mandi bale desa renek cengkale lawang. Lah iya. Bale desa renek kancinge nguyo sidene tak ganjel sicin. Ada mana yang nggak kamar mandi balik desa ya? Kowe sing kanan, sing kiri renek. Masa. Nguyo tak kene lho. Ngono wedi konangan kok. Lho iya ndak niat celanamu teles loh, Mas. Gek aku nguyoi seng. Aku yo kaget to. Terus? Abane muni. Terus. Reng tang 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 tang. Apik no. Bar ngarep guru dhewe apik kan. Apa? Tang tang ngono. Oke, langsung kita kasih pamundutan saking panjenenganipun Pak Lurah wonten. Mengandung gas nih. Sabar. Sabar. Kita roll dulu, Daral. Ya pakai roll. Ini toh. Duh sayang ngapung tani saestu yen dereng saka nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak ubayake mbuh kepiye carane tresnaku ora bakal entar sayangku Ya ta, ya ta, ya ta. Ya ta. Makane lek 1 meter kotor gak usah ngono kuwi deh, Mas. Lek 1 meter kotor gak usah. wani piye jenane Aku pengen kau ning TV-TV dansa sing apik ngono iki yo anggang-anggang yo ken ora kok langsung kok kabruk kok mbelek. Kayak aku terima semene. Menghayati yo, Lah aku koyo Mas. kesempu ya wit bayuk ngono. Oh, dilokne wet, dilokne wet, dilokne wet, Mas. Ayo, ayo. ngici Lah yo, oh. Wit Ya. kan wit pring kan cilik langsing. Oh. Pring. Oh, wet, Ngerti pring ora? Pring Bambu. ketekek lho. Bambu ngerti ra? Ra Kuwi cilik ramping ya Pak ya. Iya. Pring. ora kuat Lah yo, nek pring. Jate abut Pak Gudi. langsung saja sabar bar Ada bayang kara campur sari. sayang Makasih, baby. ada penyanyi satu kali lagi. Oh, masih ada satu kali Iya, lagi. kalau ini dia itu, Kayak iki, kalau ini dia itu, kalem enggak? ya lumayan kalem sih. Kalem ya. Ini kalem ya, aku seneng iki kalem. Iya, ini kalem sih. Ya, muga-muga kalem. Muga-muga kalem tenan iki. Ya, ya kalem. Ada Mbak Putri, halo. Halah, tak kira yo kalem tenan. Malah nemen. Aku kalem loh, Mas. Oh, yo iki enek pere ketoke bokonge. Ngene iki. Mbak Putri, iya? Apakah kamu tadi duduk di situ bosan? Iya, aku bosan sekali. Kosong ya apa? Ya iki apa? Ini dia namanya bukan Putri Lope-Lope. Putri siapa? Putri CEO. Oh, dari PT Naga apa itu ya? Dari PT apa tadi kamu? PT Nagasari. Dari Oh. PT Guna-Guna ini. Ki PT ndi rene Nagasari enek lontong bareng ki kok ketoke. PT Guna-Guna dia. Oh, PT Guna-Guna. Ya, aku sedang menyamar ini menjadi biduan kita ya. Iya. Oh, nyamar. Aslinya nyamar. sih aku juga itu Putri CEO juga. Iya. Wah, we anake Wiwin kok arep Putri CEO. Loh, kamu gak tahu. Lah wingi anak sapa? Bapak aku itu dia menyamar. Oh, menyamar. Dia menyamar jadi sopir elep. Iya. Kamu gak tahu. Iya, aku wis roh. Aslinya dia itu bos. Oh, aslinya bos. Iya. Kamu tahu bos apa? Bos apa? Bos jaranan. Oh, iya. Iya, aku Putri CEO bos jaranan. PT Mayangkara original ya? Iya. Oh, kamu kalau bapak kamu aslinya bos apa? Bosok. Bosok toh. PT apa ngono lho? Kok gitu? Enggak maksudku Mas. bos oke gitu kan jadi bosok. Oh, bos oke. Iya, bos oke. Kalau dibacakan bosok. Aku juga punya PT. Apa? Apa? Emang lo seret tukang drum lho. Emang PT ku apa, Lek?
Masa sama PT-nya sendiri tidak tahu? Teko iwo kok. Aku mau di PT ning Kediri mung PT apa? PG bagian lapangan tebang. Jangkrik malah. Oh itu PT kamu. Ih, jelek Ancen aku sekali. Iya. PG pabrik tebu tapi aku bagian tebang. Ya ora masalah lah, tak syukuri aku tukang tebang tebulah. Monggo Pak, enggak ngersake. Apa? Bahasa tebang tebulah. Apa? Kamu itu orang Blora ya kamu. Makanya kalau ngomong pakai lah. Iya lah. PT tebulah. PT tebulah. Bu, sesuk. Apa? Aku ngapong nih orang. Tadi itu kita mulainya jam berapa sih? Jam setengah Ini 9 tadi kan? mulainya jam setengah 9, iya Iya betul. jam setengah 9. Jadi kita buyarnya jam 12 aja ya Pak ya? Oh iya. Diluwi mosok nek jam 12 pas diluwi. Kula luwi nggih Pak nggih. 2 detik. Berarti 0,0 menit. Ora. 2 detik. Iya. Oh iya. Tadi kalau saya harus bar. Monggo. Ini dikasih permintaan lagi apa koleksi dari Mbak Putri? Itu. CEO. Tadi ada permintaannya itu dari Pak itu. Pak siapa Pak Lurah? Pak Lurah mana itu? Pak Lurah Permintaannya itu tadi lu Pak Lurah di mana? depan, Pak Lurah. Duh, nanti mang Gimana toh Mas? Ada lamunan, lamunan Terus juga apa ada lagi? kali welasku Lestari, sinarengan. Enggak Lestari enggak. Mana, Bu? Lamunan, Sinarengan. Oh ya sama kali 4. welasku. 3. Lamunan, Sinarengan, Kali welasku. Kali Welasku. Nah, yang udah Oke, dikasihkan kita juga. kasih permintaan, 3 permintaan itu ada ngamen papat. Kok beda konsep? Piye to iki ngawani kok malah liyane iki? Gak oleh. Ya oleh nggih, pun. Aku salah bener ya salah, apa nek salah double. Bisa coba ngamen papat yo. Bisa. Coba refnya dulu. Ayo pakai ral. Ral, ral. Oh iya. Galak grup kene iki. Pertamanya aku gak mengerti kenapa ditangkap Pak Polisi, digebukin setengah mati, disuruh ngakuin barang bukti, masalahnya hanya narkotika, buta dan sabu-sabu, wajahku dipotret wartawan sehingga fotoku masuk koran. Jangan bung, jangan menghisap sabu, larangan negara agama. Jangan bung, jangan membajak lagu, larangan negara. Sinarengan bersama Maya. Karena si Trisna toh. Pak Iken, Ya. acara malam hari ini kita syukuran sumber Ya. untuk mengupaya penyebaran informasi. Nah ini upaya penyebaran. Informasi pelayanan kepada masyarakat melalui pagelaran seni dan budaya dalam rangka menjaga ketahanan budaya dan persatuan bangsa di Kecamatan Pandaan. Nah, jadi Hilang. jadi malam hari ini juga untuk menghimbau untuk masyarakat Ya. biar kita juga mendapat hiburan, tapi juga ini menghimbau masyarakat agar tetap melestarikan budaya untuk juga ketahanan budaya dan persatuan bangsa di Kecamatan Pandaan. Ya. Tadi ki acara iki ora mungkur seneng-seneng tapi juga untuk menghimbau masyarakat. Ngaten nggih Mbak Diken nggih. Iya Mas Silo. Ugi ngaturaken matur sembah nuwun kunjuk panitia ingkang sampun nderek ndugaken saking Mayangkara Group Campur Sari. Iya Mas Silo. Ini gimana Mbak Iken? Masih Mas ada permintaan atau mau dikasih koleksi? Ya, itu tadi permintaan dari Pak Lurah sama Bu Lurah sampun dipinangkani. Nggih. Mas ya orang kudu kabeh sing penting wis dipinangkani. Sampun diaturi, Nggih. mekaten matur sembah nuwun saking permintaan Bapak dari Lurah. masyarakat jajal boleh. Oh ya, ini yang dari kiri panggung kira-kira mau minta lagu apa?
Cita, saya. Cita, Apa, Pak? saya dinyanyekne ya wis ngomong sinarengan. Yes. Rindu. Uyuh, putih berbulu. Ken. Jaranan. Jare trisil kon jaran. Wah, yo apa kan dadi jaran? Iki mau kirim panggung jaluk bukit berbulu. Bukit berbulu. Iya. Bulu yang indah. Asal di sana kita selalu datang berdua memadu cinta. Bukit berbulu. Alah keri bulu. Masa kering. Ya bulu derabut kering. Dikasih yang mana? Ada Bukit berbula. Juga berbuah ya. Berbulau. Oh, juga ada gerigis dari kiri panggung. Yang kanan tadi minta apa? Ayang. Kita kasih gerigis. Oh, ya. Ada sekarang jam. Tenang, Enggak, masih panjang. kan biarnya itu jam Iki setengah 12. Rampungnya santai solar kok Ken iki. Dadi yang tukang sonar entek joki neh. Awake dhewe nyampe mblenger iki. Kita kasih lagunya yang ada kotak. Oh, yang ngaplak. Ya. Oh, boleh. Ada geri. Oke, kita kasih. Ada Mbak Yosi. Permintaan Ada Mbak dari- Afi. Oh, semua. Iya. Oh iya. Kita kan semuanya kompak. Iya, Kompak ya, Bo. Kompak. Kok kompak? Ada Mbak Putri dari CEO dia. Ya. CEO Kompak apa? Ubu Ungi. Kompak neng CEO Ubu Ungi. Ubi Ungi. ubi ungu. Lah. Ubu Ungi. Ubi ungu. Apa? Iya. Ubi ungu. Wah, ubi ungi. Lah. Ubu ungi. Ya, ini dikasih permintaan dari teman-teman yang di kanan panggung. Ada lagunya Gerigis. Spektakuler. Malam kali ini Sama menampilkan ada orang sinden Mayangkara masih semuanya. Musisi Mayangkara beserta gamelan masih semuanya. Nah, ini Kita kok tampilkan ada jaranan dari Golok Grup Mayangkara. Ayo, ada jaranan. Yo aku merasa kayak mereka besar toh iki. Semoga katuran pagelaran jaranan saking Mayangkara. Siapa ngangkon? Mbak Afi jaran, Mbak Putri jaran, Mbak Yosin jaran. Niken gandongan. Kowe bagian keteane sil. Ki opo aku sing apik ngono kan. Ayo dah. Ayo. Aku sonto elek terus kok. Kowe iki kok. Ayo, mirip mirip. Aku sing apik kene kan mosok iki. Wis manut pura. Ya Allah. Bayaran pura, mulai pura. Ya wis manut ya. Elek terus aku. Walek munyo. Walek kowe kari. Iki jaranane metu sik.
Was, yo. Siap. Siapa? Wayahe. Ketake muncul. Iya. Ya. Was, ya. Gelem dijak soro MC yo lagi iki ya. Aku seneng kok jeneng ngene iki. Soale bene. Soale Mas Bambang iki kadang yo ora gelem ngene. Ora gelem pancen dhek Sing jarane kaya awak dhewe to. Mas Bambang iki kaya meneng ae ngono lho. pancene kudu ngono Mek kuwi. kaya ambane iki jahe iki kaya ket mau effort banget ngono lho. Tenanan. Tenanan carane kerja iki dhek ora rugi, ora tau dijak Mayangkara gara wis suwi ya. Biyen kan melok Mayangkara. Biyen kan tau melok Mayangkara tapi kan ora MC to. Lagi iki kan dhek MC dhek ngendang. Nah, wis ngene-ngene iki ditambani apa piye aja brambyang. Lha iki wis marino. Aku wae ngomong kok. Yo ngono ya ora tambani. Kok iso mangan son iki? Mangan. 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 Oh lah mangan. Enak, luwe. Luwe. Gedange kok kene sepet. Oh, kleru kan. Iya. Salah mesane. Demite ra tau mangan gedang ya ngene iki. Nih, sepet, mangga sepet. Gedange cek sepet neh. Oh, jek sepet nih. Kok sepet to gedang makan ora to jane iki mau Walah, lah piye mbukane bungkuse ya lha iki. Iki lho jerone, dilepehke. Man. Lah. Diulu. Ayo, ora oleh diutahne. Diulu. Ayo. Ayo. Kendang diutahne ra jalo. Nanti dimarahin mama lo ya. Ya. Harus dihabiskan. Iya ya sak kulite. Eyang jaluk mam. Piye. Mas. Aku ndelok ning YouTube Mas Bambang gak tau dijejeli gedang ini iki. Gene sing MC aku terus dijejeli gedang kaget. Temen. Jadi spesial ngono kuwi. Tapi ras ben dadi. Ngombe. Iki lho. Mesane ya ora. Agak demojone ora tega. Kaya mesakne mentok. Mesane. Adon-adon ninggal anak bojo anake cek cuwilik. Anake sik cilik yo Allah. Sak benik tek. Anake cek cuwilik. Kok kaya terani ayam. Jarine
mie to. Iki penyanyi sing gak nganggo ngene kene. Kene. Apa brucuk rek ku pikir Oh aku. mimi. Tenan yo. Tenan. Iki pasi walah. Iki masih yo lah ngesakne. Mesakne tenan. Yo lah yo ngene iki lelek suwi ra tau ngombe yo ngene iki. Apa ngelak tenan bocah? Pak. Enten arit mboten kula kersane dibacok sisan. Pundhut Oh gelem dibaca gelem. Lah kuwi kok ploro mati alus. Oh dibaca Cak, dibaca. Guyon. Ora iso guyon Mas ning ngene. Ning kene ra iso guyon. Ora iso gawe. Ora iso. Guyon. Ayo. Gawe tenanan kok guyon. Ngapa wis njaluk piye? Njaluk piye? Iki gawean tenanan kok guyon. Sik, nak. Mayang karai galak iki. Nak wong itu ora apa-apa. Lha iki wong semene iki rada ana suaraku. Pak rewani maju. Ora guyon aku guyon tenan sumpah. Jangkrik iki grum apa? Campur sari kok gali jane kok do galak-galak meneh. Lah ra ngerti Mayangkara lembel lewat alas. Enek begal dibegal genti karo Mayangkara. Oh, Niate begal Mayangkara tapi malah mbek cacah dibegal genti. Heeh. kowe pengen roh gendrone sapa? Coba. Iki lho. Oh, kuwi yo. Ya nek bakal tahu dibegal kok bojone trimo Lah duwe. ra ngerti, iki wani gara-gara apa? Ya gara-gara iki. Ora ngerti, iki muridé Gus lho. Ku sapa? Gus Gendeng. Ayak mendem. Rene tak omong iki. Kuwi ngono sirup kan. Kowe iki ngene tak omong iki. Aku iki to kan sebagai kancamu iki jane wis ngandani. Kanca-kancamu iki Dik, ini lho mari kang Mayangkara campur sari badhe nderek atur lelipur ing dalu punika. Sumangga katuran kaping sepisan wonten pagelaran jaranan saking Mayangkara. Sumangga. Ya. Yo.